Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Islamati dinina wa dunyana wa ukhrana bi niyatid du'a wal qabul bi jahdi sayyid rasulillah hadrati muallif hadzal kitab, muratib hadzal kitab Syekh Al-Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi ila hadrati Syekh Muhammad bin Abdullah Ad-Darjani Ad-Dumyati ila Sayyidi Al-Habib Umar Muhammad bin Sa'id Hafid wa nakhussu khususan ila hadrati Abu Yahya Sayyid Dahlan wa ila hinal kiram Gus Malik Salam Agus Muhibbur Ridha wa Ustaz al-Kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Ali Mukhtar wa nakhussu khususan ila almarhum Habib Ali Abdullah Habib Ali bin Abdullah Al-Jufri almarhum Abah Haji Romli wa li jamil amwat fi hadzal makan wa li jamil walidina wa alimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini, kajian kita dari kitab Syarah Hadis Arba'in Nawawi melanjutkan pembahasan pada pertemuan sebelumnya pada hadis yang ke-10 yang kita bahas masih separuh bahasan. Hadis ke-10 dari kitab Arba'in Nawawi, An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Sesungguhnya Allah itu maha baik. La yaqbalu, Allah tidak menerima amal perbuatan illa thayyiban, kecuali juga yang baik-baik saja. Wa innallaha amaral mu'minina bima amara bihil mursalin. Dan sesungguhnya Allah memerintahkan kepada orang-orang mukmin dengan apa yang Allah perintahkan kepada para nabi dan rasul. Dalam Quran surat Al-Mu'minun, faqala, tanah hadis niki faqala ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholihah. Wahai para rasul, makanlah dari yang baik-baik, wa'malu sholihah, dan berlakulah yang baik pula. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah kalian semuanya dari yang baik-baik atas apa yang sudah aku rizkikan kepada kalian semuanya. Kemudian kata Sayyidina Abu Hurairah, summa dzakara ar-rajula. Kemudian Rasulullah menyebutkan seseorang yang yutilus safar, yang jauh perjalanannya, as'as ahbar, di mana tampak dari kondisi fisiknya yang penuh dengan debu, yang kelihatan tidak terawat. Yamuddu yadayhi, mengangkat kedua tangannya ila samai sambil mengucapkan ya Rabbi, ya Rabbi, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Wa mat'amuhu haram, kata Rasulullah, sedangkan makannya dari barang haram. Wa mashrabuhu haram, minumannya haram. Wa malbasuhu haram, yang dia pakai juga haram. Wa hudiya bil haram, dan dia sarapan atau mungkin masih kecilnya dulu makan dengan barang haram. Kata Rasulullah, fa anna yustajabulah, lalu bagaimana dia bisa dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Muslim. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Bahasan kita yang lalu pada bahasan tentang at-thayyibat, perkara-perkara yang baik termasuk makanan yang baik. Bahasan kita pada malam hari ini menjelaskan bagaimana apa yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, seorang yang mengangkat tangannya memohon kepada Allah, tetapi karena banyak faktor-faktor yang mencegah dirinya untuk mendapatkan apa yang diinginkan, maka dia tidak memperoleh apa yang diinginkannya itu. Gambarkan oleh Rasulullah niku wau, makanannya haram, minumnya haram, yang dipakai haram. Wa hudiya bil haram, itu juga bisa diartikan ketika masa kecil dia makan barang haram. Ini perkara-perkara yang mencegah seorang itu dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikabulkan doanya. Oleh karena itu, monggo, kesempatan yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita semuanya, kita masih diberi umur panjang, masih diparingi sehat, kita masih diparingi kesempatan purun purun ibadah ke masjid, istiqomah, jamaah. Niki sambil kita menjaga perkara-perkara di luar itu agar kita tidak mengkonsumsi barang yang haram. Ya. Kalau dalam bahasa fikih, haram itu ada dua, ada haram dzati, ada haram aridi. Haram dzati itu barangnya yang haram. Ya, apakah itu minum-minuman keras atau apa, babi dan sejenisnya, niki barangnya haram. Ada yang haram aridi. Haram aridi itu haram karena penyebab lain di luar barang. Barangnya halal, cuma mungkin cara mendapatkannya. Mboten kulaan, tapi nyolong gone tonggoe, mantun niku didol, nyolong sandal di masjid didol, cara mendapatkannya atau cara menjualnya. Ya, cara menjualnya. Nggih kulaan, barangnya halal dari harta yang halal, cuma cara menjualnya dengan cara menipu. Sehingga dia mendapatkan harta yang haram dari situ. Pernah Kanjeng Nabi niku ketika ten peken, terus wonten gandum ngoten, Pak, ten karung niku. Kanjeng Nabi ningali gandum niki. Mantun dirogoh. Ternyata di dalamnya itu basah. Nggih. Ditegor, "Lho, apa iki? Kok ning jero, sing jero kok teles?" "Oh nggih, Kanjeng Nabi, mantun kudanan kula salap ten lebet." "Lho, lek ngono, deke ning jaba. Wong cek ero iki sing garing, iki sing teles. Lek sampean nimbang kabeh, go mulih. Lek sak kilo go mulih garing, lho kok kalong?" Karena bobot airnya itu. Maka Rasulullah mengatakan laisa minna man ghasyana. Bukan termasuk golonganku, bukan termasuk umatku orang yang menipu sesamaku, sesama umat Islam maksudipun. Jadi ya kita harus nopo nggih, sampun tergiur dengan mendapatkan keuntungan yang besar, tetapi malah melakukan perkara yang haram, penipuan. Karena bagaimanapun, nyuwun sewu, sing paring rezeki niku Gusti Allah. Kita kadang lupa, Ar-Razzaq huwa Allah. Sing paring rezeki niku Gusti Allah. Nggih. Kita menganggap bahwasannya kita bisa mendapatkan keuntungan besar berarti rezeki kita banyak. Enggak. Nggih. Kita lupa. Nggih. Padahal dalam bahasa, kalau kita, ngapunten, berbicara masalah rezeki nggih, sering disinggung kalian Gus Safa antara lain ya. Rezeki itu apa yang kita gunakan. Rezeki itu apa yang kita makan, bukan yang kita miliki. Gak ada arto sak juta, tapi sing damel maem namung 1.000. Di 1.000 niku rezeki, mboten sing 900 kabeh mboten. Karena 900 mboten kanggo untuk kita, buat orang lain ya, bukan rezeki kita. Bahasa gampangnya ngoten. Kita makan nggak ada sekul sak wakul, sing dipangan sak piring, rezekine sak piring niku, senes sak wakul. Kadang-kadang kita lupa ngoten. Apalagi di zaman akhir kados ngaten, terus di musim pandemi dereng mantun, PPKM, ten mriko di stop, ten mriko di stop, nyambut damel susah seumpami nggih. Kita lupa kalau kita masih punya Gusti Allah nggih. Wonten jamaah kepanggih jamaah, kepanggih jamaah. "Ya napa, Gus, niki susah urip, zaman wis PPKM durung mari, kajeng lintang mriku stop, lintang mriku stop, kulaan larang. Ya napa?" Ya jawabannya ya kita perbanyak istighfar. Kalau saya ngoten mawon, nggih istighfar mawon. Lho, napa hubungannya istighfar kalih pendamelan? Napa saged istighfar niku terus marekno ngoten? Terus kebutuhan anak saya tercukupi dengan istighfar? Saged. Lek jenengan pakai modal iman, tidak pakai modal akal. Lek ngandalaken akal, mboten nutut jenengan. Apa hubungannya istighfar mbek mangan? Napa hubungannya istighfar dengan pendapatan? Ya. Tapi kalau iman ketemu. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, man lazimal istighfaro ja'alallahu lahu min kulli dziqin makhraja wa kulli hammin faraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Hadisnya sahih. Kanjeng Nabi dawuh, wong sing melazimkan istighfar, orang yang selalu melanggengkan ucapan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim dengan berbagai redaksinya. Maka janjinya Rasulullah, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin. Allah akan menjadikan bagi setiap dik, sebagaimana kesempitan, makhroja, diberikan jalan keluar. Ya opo iki, nyambut gawe opo yo? Ya opo yo? Paringi jalan keluar kalih Gusti Allah. Dengan catatan purun istighfar. Tidak hanya sekedar mengucapkan istighfar, tapi lazimah. Bahasane Kanjeng Nabi niku lazimah. Lazimah niku nglanggengno. Titik-titik istighfar, titik istighfar. Jangankan setelah berbuat dosa, berbuat maksiat. Wong kita niku mantun salat lho, salam lah. Napa? Wiritan pertama istighfar. Padahal mantun ibadah, karena mungkin dalam ibadah kita wonten boten khusyuke, wonten sing boten pase, wonten sing kirang sempurnae, wonten sunnah-sunnah yang tidak sempurna atau sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Ya. Maka kita diajari istighfar mantun sholat, apalagi setelah melakukan kegiatan sehari-hari. Mungkin, oh, aku mari jagongan mbek tonggo kok istighfar, mungkin saking jagongan niku terus ngelarani atine tonggone, mungkin ada hak tetangga kita yang kita langgar, mungkin ngono mau istighfar. Lho kan lek hake tangga sing dianu kan nggih njaluk ngapura, nggih njaluk ngapura, cuma nggih mboten supe, tetep nyuwun ngapura ten Gusti Allah. Dari segala macam kesempitan diberi jalan keluar, segala macam kesusahan, min kulli hammin faroja, kata Rasulullah. Diberikan kemudahan, wa yarzuqhu, dan Allah akan memberikan rizki kepadanya, min haitsu la yahtasib, dari jalan, dari arah yang tidak disangka sangkanya. Dan kitab-kitab hubungannya masalah rizki kathah keterangan, antara lain bahwasanya seseorang itu mboten bakal mati sebelum yastau'ibu rizqu, sebelum rizkinya itu habis. Kalau jatah rizkinya sampun habis, nggih niku wayahe mati. Gampangane ngoten nggih. Dan niki contoh-contohnya sangat banyak ya, sering kita sampaikan. Wonten cerita ten kitab niki, cerita tiang ngombe susu, Pak. Tiang badhe ngunjuk susu, napa, keluar rumah mau minum susu, terus mendengar suara perminta tolong, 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 wonten tonggoe, tolong, tolong, dipadosi, arah suara dicari, ternyata ada tetangganya yang kecemplung sumur. Tingali lho, kecemplung sumur, "Cak, tolong, Cak, tolong, tolong." Dereng diombe susune, disalap ten pinggir sumur, ditolong tonggoe. Bareng wis ten kitab ceritane susu nggih, nggih katakan sakniki kopi lah, Mas. Begitu naik nanti niku wis monggo-monggo, sampean ngombe sik, sampean sik, sampean sing duwe ya. Joinan lah ya sampean sik. Ngombe tiyang sak seruput. Sak seruput mati. Nyemplung sumur. Sing mantun nulung kecemplung sumur, mati kecemplung sumur, kecemplung sumur. Karena memang jatahnya tinggal sak seruput. Coba wau ngombene teng ngajenge griya mboten nulungi nggih kira-kira matine teng ngajenge griya. Jatahnya cuma sekian. Dan masalah rezeki ketika bahasanya wayarzuqhu min haitsu la yahtasib, seakan-akan sulit didapatkan, tetapi ketika Allah sudah menghendaki pasti akan tersampaikan ya. Kadang kita ribet madosi rizki, gak ketemu, gak ketemu, padahal sebenarnya rizki yang mencari kita. Rizki mboten supe, dalane ten pundi mboten supe. Wong sudah diberitahu nggih bagi siapa rizki sampun-sampun dijamin kalih Gusti Allah. Nggih, karena itu nggih kita salah satunya di musim kados ngeten niki kita perbanyak memohon kepada Allah. Salah satunya juga memperbanyak istighfar niku. Di istighfar, di istighfar. Nggih, Kanjeng Nabi mawon, bahasanya Kanjeng Nabi, aku iki lho, pengakuannya Kanjeng Nabi, aku iki gak kurang sedina istighfar iku ping 70. Dalam riwayat lain ping 100. Niku Kanjeng Nabi, Pak, sing mboten gadah dosa. Lah wawaan. Nggih. Saged diitung mawon, kinten-kinten mau mantun salat niki maca istighfare ping pira. Nggih. Mantun niku dihitung lek ping 5 ketemu sakmono. Lho gak sampai 70. Lah kita sangat-sangat nemen. Karena itu nggih monggo niki lho, kesempatan yang baik ini kita manfaatkan sebaik-baiknya dengan memperbanyak amaliyah ibadah kepada Allah, sekaligus nggih nyuwun, karena yang menentukan niku namung Gusti Allah, bukan makhluk ya. Kita tidak bisa berharap kepada makhluk. Yang menentukan nopo mawon sedaya, wonten pandemi, PPKM, wonten nopo, Gusti Allah sedaya. Niki kersane Gusti Allah sedaya ya. Karena itu nggih monggo kita bersandar kepada Allah. Pun diceritakan urusan masalah doa teng kitab syarah niki. Dinukil saking Sayyidina Wahab bin Munabbih annahu qala, bahwasannya beliau bercerita, balaghani anna Musa alaihissalam marra birajulin qa'imin yad'u wa yatadarra'u tawilan wa huwa yanzuru ilaihi. Suatu hari Nabi Musa niku bertemu tiyang sing dangu nyuwun dumateng Gusti Allah. Kalih Nabi Musa diperhatikan. Faqala Musa, Nabi Musa bertanya, Nabi Musa berkata, "Ya Robbi, wahai Tuhanku, ya Allah, amastahbabta li abdik." Gusti, jenengan iki lak cinta ten kawulane panjenengan, kok mboten jenengan turuti, Gusti, permintaan hamba itu? Fa auhallahu taala ilaihi, maka Allah berfirman, menurunkan wahyunya kepada Nabi Musa, "Ya Musa, wahai Musa, innahu lau baka hatta talifat nafsuh." Hambaku sing jaluk iku masih tah nangis sampai mati. Bahasane ngoten. Nangis sampai mati. Wa rafa'a yadahu, mengangkat tangannya, hatta balagha ananas sama, masih tangannya sampai gayuk langit. Ya. Mastajabtu lahu, kata kei mbak. Lajeng Nabi Musa tanglet, "Ya Robbi, lima dzalika?" Nopo, oh Gusti? Qala, kata Allah, li anna fi batnihil haram. Dek wetenge ana barang haram. Wa ala dhahrihil haram. Sing digawe iku haram. Wa fi baitihi, ndek omahe nggih terkumpul barang haram. Ya nopo senengane nglumpukno barang haram aku jongke. Artinya, sehubungan dengan hadis niki, kita hendaknya mewaspadai perkara-perkara yang haram itu bisa menyebabkan doa kita tidak terkabul. Mungkin kita menganggap, wes donga, apa sih donga lho? Kita kan permintaan hajat kita kan banyak. Bahasa wiritan, hajatuna katsir wa anta alimun biha wa khabir. Gusti, hajat kula niki kathah, wa anta alimun biha wa khabir. Jenengan semerap lek hajat kula niki kathah. Mungkin tidak hanya hajat untuk diri, tapi hajat untuk orang lain, untuk istri kita. Kita pingin punya istri sing manut, kita pingin punya anak-anak yang soleh soliha, pingin punya anak-anak yang sukses, pingin punya keturunan yang baik, pingin pingin ini kan harapan, ya harapan hajat. Karena itu ya kita sami-sami jagi agar tidak kemasukan atau yang tersentuh dengan barang haram niku. Di zaman akhir ngeten niki, Masya Allah nih, sangat memprihatinkan. Sangat memprihatinkan karena mudahnya orang-orang meremehkan perkara makruh. Dulu sudah pernah kita bahas ya. Tiyang sing gampang akan perkara makruh suatu saat gampang akan perkara haram, seperti halnya tiyang sing gampang akan perkara sunnah suatu saat gampang akan perkara sing wajib. Niku pun mesti pun, apalagi di zaman sakmangke ya. Zaman sakmangke niki pun mboten karu-karuan, sing haram yo napa carane dadi halal, kan ngoten modele. Dan niku mohon maaf seakan-akan dilegalkan, dibiarkan. Mantun niku nggih ngapunten, ustaz-ustaze nggih mboten purun negor. Gampangane contoh ngeten pun. Contoh nggih. Aturan agama ten bab munakahah, bab pernikahan. Bahasa guyone lare pondok, tiyang nikah niku beda jenis kelamin, nikah yang sah itu beda jenis kelamin sama agamanya. Niku sing sah, agamane padha, kelamine beda. Nggih. Sakniki mboten. Kelamine padha, agamane beda niku disahno. Lha napa niki? Ngoten sanjange Indonesia mayoritas muslim. Nggih. Ustaze nggih mentel mawon. Nah, niki sangat mboten karu-karuan, Pak. Zaman akhir ngeten niku zaman mboten karu-karuan. Karena niku nggih kita sami-sami jagi lah, sami-sami jagi qu anfusakum wa ahlikum naro itu betul-betul kita jaga. Namun kembali dan bahasan masalah doa, diceritakan dan kitab niki wa hukiya anna Ibrahim bin Adham, suatu hari seorang sufi, seorang ulama, Imam Ibrahim bin Adham lewat di jalanan kota Basroh. Fajtama'an nasu ilaihi, orang-orang berkumpul begitu tahu ada Imam Ibrahim bin Adham. Wa qalu lahu ya Aba Ishaq, Bapak Ishaq, Aba Ishaq, malana tad'u fala yustajabu lana. Kita ini ndonga nyuwun ten Gusti Allah, tapi kok mboten dikabulno nggih. Napa? Kata Imam Ibrahim bin Adham, li'anna qulubakum matat, karena hati kalian telah mati. Karena hati kalian telah mati, yo angel dikabulno. Salah satunya saya bertanya kepada Sayyid Mujtaba bin Sihab. Ya napa sih cirine ati sing mati niku dos pundi sih, Bib? Ati sing urip kali ati sing mati niku ya napa? Lek sampean krungu nasihat sing apik terus kroso di atimu, bahkan kroso loro, itu menunjukkan kalau hati kamu hidup. Nggih. Mireng pengaosan nopo mireng nasihat kok terus kroso loro di atine, iya koyo digepuki aku. Koyok dia. Itu berarti menunjukkan hati kamu hidup, kata Said Mustafa bin Syihab. Ya. Tapi lek kon dikandani terus wis los, mboten enten rasa napa-napa. Babah gak ngurus, kon kate ngandani apa sak karepmu, gak tak turut ya wis gak ngefek blas. Dikuwarin napa mboten wonten pengaruhe. Ya. Kata beliau, ya itu berarti menunjukkan hatimu mati. Lah, bahasanya Imam Ibrahim bin Adham, li'anna qulubakum matat, engkau tidak dikabulkan doa karena hatimu mati, bi asyrati asya'a, sebab 10 hal ya, sebab 10 hal menyebabkan hati kamu mati. Nomor 1, araftumullaha falam tu'addu haqqahu, engkau mengaku mengenal Allah tetapi engkau tidak jalankan hak-haknya Allah, artinya engkau tidak menjalankan kewajiban-kewajibanmu. Ini ku wau lho, Pak. Kathah tiyang sing ngaku Islam, ngaku iman, syahadat tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Tapi nyuwun sewu, kinten-kinten Indonesia niki sing 80% maghrib sing ten masjid salat kali ten dalan kathah pundi? Kathah sing ten dalan. Napa sing dalan niku senes muslim? Muslim. Lho, kok saged? Nggih. Musafir, Gus, nggih ta musafir. Ya kita husnudonnya musafir. Nggih, husnudone musafir. Oh, paling kok mandek dek kono man. Tapi apakah semua seperti itu? Ya. Hak-haknya dilanggar, kewajiban-kewajiban ditinggalkan. Niki perkara pertama yang menyebabkan tiyang boten dikabulno donga. Nggih. Lek pas kepepet baru eling ten Gusti Allah. Pas kondisi longgar mboten purun sholat, mboten purun poso. Lek pas kepepet eling. Dan itu banyak di masyarakat kita. Ya kita mboten ngenyek, mboten merendahkan, mboten. Ya memprihatinkan. Ya ini tugas kita untuk mengingatkan, mengajak, minimal mendoakan, minimal mendoakan. Mendoakan baik, tidak mendoakan jelek. Orang mukmin itu sukanya mendoakan baik, bukan mendoakan jelek. Karena kalau mendoakan jelek niku bahasa lainnya melaknat. Lah, melaknat niku bukan perilaku, bukan akhlaknya orang muslim, orang mukmin akhlaknya mboten ngelaknat. Dan khawatirnya kalau kita ngelaknat, merendahkan, menghina, ya, maido, khawatirnya balik. Khawatirnya balik. Dan kitab-kitab tasawuf diterangkan ngoten, wong iku gak mati sadurunge tau ngelakoni apa sing tau dilokno nang wong liya. Ya napa lek ngoten, Pak? Berat, Pak. Nggih. Oh, gak kirone somai nopo gak seneng kali tiyang pundi, terus wis gak bakal aku. Gak bakal keluargaku entuk wong kono, gak bakal. So, umpami kadang-kadang kita mboten seneng terus ngoten. Nggih. Niki lek ngapunten kula nyuntuhaken ten keluarga kula piyambak pun wonten kali direkam ya, ditingali kali tiyange. Gus Abah sing niku mboten seneng kali tiyang Surabaya. Ten pondok niku musuhan kali tiyang Surabaya niku. Kowe geran tok. Boleh wonten arek Surabaya dijaki tarung kae mangkane. Nggih bojone tiyang Surabaya. Nggih. Ning Lilik Irias, aku paling gak seneng ndek pondok iku arek Duro. Nggih rayate tiyang Medunten almarhum Gus Ridho. Mboten saged. Nggih. Bahasane tiyang Jawa napa? Asale gething terus nyanding ngoten nek. Ah nggih, niku mboten saged. Wah, gak bakal ngono, wis wong kono gak gelem, pitung keturunan gak gelem besanan lho. Mangke mados jodoh mboten kepanggih, wonten karek tiyang mriku tok. Saged mawon. Atau kita melihat kemungkaran. Kemungkaran di sekitar kita, tetangga kita, saudara kita yang masih terjerumus pada kemaksiatan, minum-minuman keras seumpami. Wes, ojok sampai aku gak bakal aku. Ancen arek angel kandhanane, aku lho gak mungkin sampai ngombe minum-minuman. Lho, dereng karuan. Lek kita ndak setuju dengan perbuatan, monggo. Dan itu memang baik dalam aturan agama, ndak setuju, ndak sepakat dengan kelakuane, tapi mboten pareng benci tiange. Kemudian sampai ngilokno, sampai nganu awake dhewe, mengunggulkan diri sendiri, menganggap diri lebih baik, menganggap diri suci dengan merendahkan orang lain. Lho, dereng karuan. Saged mawon dalam satu kondisi oleh Allah dia ditempatkan di satu daerah, kemudian keluwen, ngelak, mboten wonten toya, wontene minuman keras tok, ya napa? Lho, kan darurat nggih, masuk darurat kan mlebu tetep. Nek ngoten mboten saged. Nggih, kepangan omongane dhewe. Nah, ini mboten pareng ngoten. Nah, kita tugas kita ya niku wau, ngajak, mengingatkan, minimal mendoakan, melihat kemungkaran yang ada nggih dongaaken. Nggih. Pun, balik niku wau nomor setunggal. Kalian mengenal napa? Mengaku mengenal Allah, tapi kalian tidak melaksanakan kewajiban kalian. Yang kedua, زعمتم أنكم تحبون Rasulullah. Kalian menyangka kalau kalian itu cinta kepada Rasulullah, tetapi وتركتم سنته, kalian tinggalkan sunnah-sunnahnya Rasulullah. Ini bahasan yang lalu-lalu, sunnahnya Kanjeng Nabi kathah, kathah. Nggih, kantun kita niki purun nglampahi napa mboten. Minimal sehubungan dengan masalah sunnah, kalau kita tidak bisa melaksanakan sekarang, minimal nggadahi azm, nggadahi tekad setunggal, syukur alhamdulillah aku malih ngerti lek ngono iku perkara sunnah. Yang kedua, muga-muga sadurunge mati aku gelem ngelakoni kaya ngono mau. Muga-muga aku keturutan ngelakoni sunnah niku. Carane ngoten. Jangan sampai kemudian ketika kita mengetahui sunnahnya Rasulullah menganggap, "Walah, walah, wong mek sunnah kok, durung wajib." Niki bahaya niki, Pak. Gini kok ngremehaken sunnah. Ngremehaken, meninggalkan sunnah. Khawatirnya suatu saat meninggalkan yang wajib dia. Ini wadah. Yang ketiga, kata beliau, وقرأتم القرآن فلم تعملوا به. Kalian membaca Al-Qur'an tetapi kalian tidak mengamalkannya. Al-Quran hanya sekedar untuk bacaan kalian, tidak diamalkan isinya. Ya, itu yang menyebabkan doa kalian tidak dikabulkan oleh Allah. Yang keempat, أكلتم نعم الله ولم تؤدوا شكرها. Kalian memakan nikmatnya Allah, memakan rezeki saking Gusti Allah, ولم تؤدوا شكرها, tetapi kalian tidak mau mensyukurinya. Dan kalian Gusti Allah sampun, kita sampun ditegur ten Al-Qur'an, وقليل من عبادي الشكور. Sedikit hambaku ini yang pandai bersyukur, yang nopo, sering bersyukur. Lho, kok sering sih? Pundi kata-kata sering? Syakur niku. Syakur niku mengikuti wazan faul, bentuk kata benda faulun. Faulun itu bermakna banyak. Kalau fa'ilun itu pelaku walaupun sekali, syakir orang yang bersyukur walaupun sekali. Tapi kalau syakur banyak bersyukurnya. Ten ayat Gusti Allah وقليل من عبادي الشكور، من عبادي الشكور. Ya, sedikit dari hambaku ini yang pandai bersyukur, banyak syukure. Sing kathah sambate. Nggih, sing kathah sambate. Padahal kalau kita mau menyadari, nyuwun sewu, diparingi sakit, nggih. Ngapunten, ngapunten, yen ningali kula nyekeli weteng, kula senep kula, Pak, terus terang. Padahal kula sakit niki. Tapi lek terus disambati, nggih mboten mantun-mantun. Dalam artian kalau dibandingkan kondisi tidak sakit, lebih banyak tidak sakitnya. Nggih. Kita diparingi sakit, kula paringi lara weteng ngeten. Kondisi kula mboten lara weteng niku langkung kathah timbangi kula lara wetenge. Nah, kalau kita menyadari seperti itu, maka kita tidak akan berlaku kufur. Kufur niku kufur, kufur ten لئن شكرتم niku walikane syukur, ya, mengkufuri nikmat. Mengkufuri nikmat, tidak terima dengan nikmatnya Gusti Allah. Akhirnya sekalipun diberi musibah. Atau diberi perkara yang tidak mengenakkan, dia mau mengambil hikmah. Niki lek tiyang sing pandai bersyukur ngoten. Gampangane ngeten, kita diparingi sakit, terus nyadari, iya, aku akehan sehate timbange lorone. Mari ngono, ten hadis-hadis Kanjeng Nabi didhawuhaken tiyang sakit niku salah satunya Allah sedang melebur dosa. Niku diparingi sakit. Salah satunya. Waktu kapan Allah mengampuni dosa kita itu ketika kita sakit. Lah, kalau kita sadar ngoten, akhirnya masih sakit nggih mboten sambat. Alhamdulillah dikai kesempatan ngelebur dosa. Ya, karena kita mau ngambil sisi baiknya nih. Kadang-kadang kan kita nggih umumnya tiyang itu mengambil sisi jeleknya. Gampangane ngeten, zaman sak mangke seumpami kita makan kepedesen, mantu niku mboten trimo sampai nggih ngilok-ngilokno bojone sing nyambel, ngilokno sinten, ngilokno sinten. Padahal kalau kita mau sadar kepedesen, berarti kita niki mboten sakit, mboten gadahi usus buntu nggih. Usus buntu mboten pareng pedes ah. Lu sampai kepedesen. Oh, alhamdulillah, berarti aku gak loro usus buntu. Mangan kolak kelegen. Berarti sehat. Napa sing mboten pareng legi niku napa? No. Sakit napa mboten pareng legi? Diabetes. Berarti aku terbebas dari diabetes. Mangan kasinen. Oh, alhamdulillah, berarti mboten napa kasinen. Darah tinggi. Nggih, berarti oh terbebas dari darah tinggi. Sampai seumpami lho nggih. Ketemu kepanggih tiyang, kepanggih kondisi sing ambune mboten eco. Seumpami nggih, liwat nggen sampah-sampah. Ambune gak enak. Nggih mboten ngamuk-ngamuk, nggih mboten medu-medu. Nggih lek mendhet hikmahe, alhamdulillah irungku sik iso ngambu gak enak. Lah nggih, lek gak ngambu dilebokno awake iki. Alhamdulillah sik iso ngambu iki. Niki kalau selalu ngambil sisi baiknya. Lah, terus napa-napa disyukuri, alhamdulillah. Kondisi napa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngoten, Pak. Kita niki sangat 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 kirang masalah syukur niku wau. Nggih. Ampun. Yang kelima, قلتم إن الشيطان عدو لكم ولم تخالفوه. Kalian mengaku bahwasanya setan itu adalah musuh bagi kalian. Tetapi tidak engkau selisih. Artinya engkau turuti kemauan setan. Oke. Kemauan setan engkau turuti. Nopo mawon nggih, maksiat niku godaan setan dituruti mawon. Ya. Padahal kita mengaku setan itu musuh kita. Dalam bahasa Al-Qur'an, إن الشيطان لكم عدو مبين. Sesungguhnya setan itu bagi kalian orang-orang yang beriman itu adalah musuh yang nyata. Gusti Allah pun paring pirsa ngoten. Dan kita juga ngaku ini setan ini musuh kula, tapi nggih dituruti. Yang keenam, قلتم إن الجنة حق ولم تعملوا لها. Kalian mengucapkan, kalian mengaku surga itu benar. Surga itu pasti ada. Tetapi kalian tidak beramal untuk masuk masuk surga. Nggih. Mboten nambah-nambahi. Lho, tiyang mlebu surga niku kan karena rahmate Gusti Allah. Nggih. Mlebune karena rahmat. Tiket masuk surganya itu karena rahmate Gusti Allah, bukan karena amal. Kanjeng Nabi pun matur bahwanya kalian nanti masuk surga karena rahmatnya Allah. Sahabat tanglet, lho, mboten gara-gara amal, Gusti? Ndak. Mene ana wong dilebokno nang surga, ادخلوا الجنة برحمتي, masuklah surga dengan rahmatku. Wonten tiyang protes. بعملي, Gusti, damel amal kula. Lho gak, rahmatku. Lek gak percaya, ayo timbangen. Rahmatku ambek amalmu ditimbang. Nikmat itu bagian dari rahmat. Amale ditimbang, terus Gusti Allah meripat siji nikmat, meripat setunggal ditimbang. Lu nikmat, lu rahmat, nikmat itu bagian dari rahmat. Ditimbang abotan meripat setunggal. Dibanding dengan amal ibadah. Saking mriku pun mboten saged punan. Gusti Allah, ya apa diterusno, sik siji lho iki. Diterusno gak sida, ya apa iki? Nggih pun, mlebet surga birahmatik. Ya, kita masuk surga karena rahmati Gusti Allah. Masuknya karena rahmat. Tapi nikmat di dalam surga lah niku amal. Amal perbuatan, amal ibadah niki untuk nambahi nikmate surga. Nggih saged mawon mlebu. Kita bandingaken ten donya niki lho. Kita diundang seumpami. Nggih. Diundang wali kota jenengan. Monggo wonten acara tasyakuran ten griya. Diundang. Jenengan angsal banyu putih tok. Sing liyane keken mangan, angsal berkat ya napa? Kira-kira perasaane jenengan ya napa? Lenggahe sareng lho niki. Sami-sami mlebu nang omahe wali kota. Cuma kajenge menurut liyane lho gak oleh, ikut tok ae, banyu putih tok ae. Bisa sami kados ngoten, Pak. Gambarane ngoten. Nggih. Wis penting mlebu surga, nggih sing penting mlebu surga. Nikmate. Ya. Dan iki ya kita perbanyak. Salah satunya yang ini wow, dengan memperbanyak amal, memperbagus amal. Nggih. Malih zaman ngeten sing pun digambaraken kali Kanjeng Nabi napa, kathah tiyang mati dadak niku nggih, mboten semerap umur. Salah satunya damel nambah-nambahi. Mboten kudu jamaah, mboten kudu jamaah. Jenengan maos piyambak ya mboten masalah. Nggih, salah satunya. Wonten amalan sing ganjarane kuwathah. Sak mantune salat, wonten satu hadis riwayat Imam Daruqutni. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, barang siapa membaca tiga ayat dari surat Rum setiap selesai sholat, membaca tiga ayat dari surat Rum dan akhir surat As-Sofat, berarti enam ayat sak mantune sholat niki kalian Gusti Allah diparingi ganjaran sak kathahe buih di lautan, sebanyak buih di lautan, sebanyak tetesan hujan, sebanyak daunnya pepohonan, sebanyak pasir yang ada di bumi. Sak pinten niku? Kuathah lho, Pak. Kuathah. Dan ketika orang itu mati, kata Rasulullah, maka seluruh yang sudah dikumpulkan saking niku wau, maca sepisan ganjare sak ngoten, maca ping mangke maos malih tambahi sak ngoten malih. Ketika mati, total itu semuanya dilipat gandakan 10 kali lipat. Hadis riwayat Imam Daruqutni. Tiga ayat surat Rum ayat 17 sampai 19. Ya. Surat Rumnya ayat 17 sampai 19 dan tiga ayat terakhir surat As-Sofat. Ya, yang surat Rumnya fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa asyiyan wa hina tudhirun yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha fakadzalika tukhrajun sampai tukhrajun. Tiga ayat niku mantun niku ditambahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As-Sofatnya di situ. Setiap mantun salat. Nggih. Lho, wiritane ngeten ten masjid nggih pun maos piyambak, nggih sing gelem mawon, sing gelem nglumpukaken ganjaran mawon. Nggih. Watake sak monten, Pak. Kantun samangke kira-kira sapa sing gelem? Kadang-kadang kita niku pun ngoten niku lho, karena napa nggih? Karena mboten ketinggal niku lho ganjaran masalahnya. Nggih. Malih tiang-tiang terus kata sing, "Ah, ngopo?" Mboten ketinggal. Ya. Masa kita kalah dengan filosof, seorang filosof Yunani. Kalau supe napa sing Plato napa sing Sokrates, kula supe. Nggih. Sing ubane kali sing wau kula nyinggung masalah istighfar niku wau. Nggih. Kata seorang filosof niki ya, untuk memahami sesuatu kita tidak bisa hanya mengandalkan akal, pikiran. Tetapi kita membutuhkan satu kondisi percaya. Niki seorang filosof niki sanjang ngoten. Lah, percaya niku bahasa agamane iman. Iman kan artinya percaya. Kalau cuma ngandalkan akal, mboten nutut. Yang budal Jumatan dhisik entuk ganjaran kaya unta ngoten niku, rada awan sapi, rada awan wedhus, rada awan pitik, wis cedhek-cedhek waktune ndok pitik lho. Kan wonten hadis niku sampai ndok pitik. Ndok pitik mosok ganjarane anu lho, mosok lho mboten percaya tak kali Kanjeng Nabi. Nggih. Tiyang nggih wis wis aku anu wis jamaah ndok pitik ae wis, nggih ngoten. Niku wonten mawon, wonten kesempatan budal dhisik wis kari ae. Padahal kalau kita bicara syariat tentang bab sholat Jumat nggih. Yang sunnah berangkat kari niku namung khotib. Lintune khotib niku sunnahe berangkat dhisik. Mubakir, mubakir niku disiki isuk-isukan. Yang sunnah berangkat kari khotib. Nggih masuk wis melek wis siap, mboten ndang mlebu, ngenteni sik napa ngenteni ten mobil ngoten anu, mlebet masjide ngareni. Niku sing sunnah namung khotib tok, lintune mboten. Nggih. Nah, ini sakniki kaya kualik-kualik ngoten. Khotibe teko dhisik, tola tole nang di jamaah niku teko. Nggih. Nah, ini adalah niku ya, kalau kita memang mengaku surga itu benar, ya hendaknya beramal untuk surga. Wa qultum innan nara haqqam haqq walam tahrabu minha. Kalian mengaku kalau neraka itu benar, tetapi kalian tidak lari darinya. Melakukan amaliyah-amaliyah yang malah mendekatkan kepada neraka. Itu menyebabkan boten dikabulaken doa. Wa tsaminu, yang ke-8, kata Imam Ibrahim bin Adham, qultum innal mauta haqq walam tasta'iddu lahu. Kalian mengaku kalau mati itu pasti terjadi. Tetapi walam tasta'iddu lahu, kalian tidak mempersiapkan diri untuk kematian. Sinten mawon pasti mati, terlepas kenging corona mboten corona pasti mati pun. Wayahe mati, mati. Alasane nopo mawon, mbok kecekluk, mbok gatelen, mbok nopo, wayahe mati mati. Cuma kantun pilihane mangke matine saged husnul khotimah, saged suul khotimah. Niki pilihan kita. Lek matine pasti. Cuma pilihane mati sae nopo mboten niki tergantung kita. Ya. Dalam bahasanya hadis, man syaba alaihi syabba alaihi wa man syabba alaihi mata alaihi, kata Rasulullah. Wong sing kebiasaan nome opo iku kegawa sampai tuwek. Lah, lek tuweke kebiasaane ya opo, iku kegawa sampai mati. Karena itu monggo kita sami-sami membiasakan perkara yang baik-baik. Kalau kita terbiasa baik, biasa itikaf ke masjid, biasa ngaji, biasa wiritan, biasa serawung, silaturahim, insya Allah matinya dalam kondisi yang baik juga. Lek kebiasaan ini misuh, ya ojo sampai mati ini dalam kondisi misuh. Makanya nggih sami-sami nopo sing sekiranya saya kita istiqomahkan. Ya. Lalu yang kesembilan, intabahtum minan naumi fashtaghaltum bi uyubin nas wa nasitum uyubakum. Kalian bangun dari tidur, kalian malah sibuk dengan cacat aibnya orang lain dan kalian lupa dengan kekurangan diri sendiri. Tangi turu pun ngerasani, tangi turu pun hasud, tangi turu pun kemana. Ini yang menyebabkan doa itu tidak terkabul. Lalu yang terakhir, kata Imam Ibrahim bin Adham, dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Kalian menguburkan mayit-mayit kalian, jenazah-jenazah kalian, walam ta'tabiru bihim, tapi kalian tidak mau mengambil pelajaran. Ya. Bahasanya Kanjeng Nabi, wa kafa bil mauti waidho, cukup kematian itu jadi nasihat bagi kalian. Masio gagah mati, masio sugih mati. Nggih nggih sak ngoten niku tok. Nggih pendeme nggih model ngoten niku, kafane nggih model ngoten. Mboten nek terus sugih terus wonten manik-manik wonten intene kabare mboten, nggih pancet ngoten niku. Mboten terus napa? Ngubure nggih dipendeme nggih kali lemah, mboten kali apa sih dolinane arek cilik-cilik, kelar-kelir iku apa? Squishy apa? Mboten ngubure nggih pancet sami mawon ten pundi-pundi mayit ngoten niku wau. Nah, niki monggo kita sami-sami mengambil pelajaran yang ada. Dan kunci dari berdoa kepada Allah, monggo, sing penting yakin. Sehubungan dengan masalah doa, syarat utamanya doa niku yakin ya, yakin akan diberikan oleh Allah. Terlepas nanti langsung diberi nopo mboten niku urusan wingking. Karena diberi kalih Gusti Allah niku nggih mboten mesti kalau Allah cinta kepada hamba tersebut. Keterangan kitab niki wonten, bisa jadi orang yang segera diberi kalih Gusti Allah, tiang ini istidroj. Gusti Allah wegah, wegah mireng suarane. Sedang kayak wis sedang mari, wis males aku krungu suarane. Tapi njaluk gak dikekeki, jarno, aku seneng ambek iku. Wonten keterangan hadisnya wonten. Ya, terlepas itu, lah carane ngono ya apa gak dikekekno? Nggih Gusti Allah langsung semerap. Ya, sehubungan dengan masalah doa nggih empat kategori ini: dikabulkan langsung persis dengan yang diminta. Yang kedua, dikabulkan tapi mboten persis. Yang ketiga, tidak dikabulkan tapi diganti. Yang keempat, tidak dikabulkan tapi disimpan. Ya takhir. Bahasane Kanjeng Nabi ngoten. Dungane wong mukmin iku mesti dikekno. Cuma ono papat. Kategori ini papat. Nyuwun nopo diparingi nopo. Ya Allah, sepeda motor, sepeda motor. Kategori kedua, dikabulaken tapi mboten persis. Ya Allah, mobil Gusti, paringi sepeda motor. Nggih. Damel niki, damel nambut damel, diparingi sepeda motor. Soalnya Gusti Allah semerap. Griya kita terlebete kampung. Ya kon tak mobil, parkirmu ndi ndi kon. Sepeda motor iso kok lebokno omahmu. Sing penting lah kendaraan dhisik. Dikabulkan tapi mboten persis. Yang ketiga, tidak dikabulkan tapi diganti. Diganti dengan yang lebih baik. Kita minta, ya Allah, nyuwun napa seumpami. Ya Allah, mobil, mboten diparing-paringi. Tapi dijoli. Ben katanya nyambut damel itu tunutan mawon seumpami. Apa? Kok dijoli? Ya, tidak dikabulkan, dijoli. Ya, diselamatkan napa ya napa dengan prestasi anaknya sing manut napa ya napa dijoli ngoten. Yang keempat, ya takhir kata Kanjeng Nabi. Tidak dikabulkan tapi disimpan oleh Gusti Allah. Dan nanti di hari kiamat baru diparingaken ketika yaumul hisab, ditimbang amali, terus hamba niki lemes, gak cukup ndelok modele. Mlebu surga iya, tapi nikmati banyu putih tok iki koyo iki. Kalih Gusti Allah diparingaken, kon eling biyen waktu di masjid donga, ha iki tak kekno, tak kekno. Eling aku gak tak kei? Nggih Gusti, lha iki tak kekno, tak simpen gawe. Aku ngerti amalmu titik, ngerti dongamu sing akeh. Heh, tak kekno kabeh. Apa jawaban hamba tadi? Kata Kanjeng Nabi ten hadis nih. Seandainya aku tahu bakal seperti ini, ya Allah, aku akan meminta kepadamu seluruh doaku tidak dikabulkan, disimpan kabeh, enak lek ruah bakale koyo ngene. Lah wani kadang wis ndonga gak dikeki, mari ngono was koyo dicing mbek Gusti Allah. Ngono Gusti Allah ngecing barang. Semprei wis apa ndonga ket biyen gak dikeki, wis gak nang langgar aku, gak nang masjid, gak gelem anu. Ya. Niki putus asa. Padahal secara tegas Gusti Allah ud'uni astajib, pasti pun dikei pun. Selama niku wau syarat-syaratnya terpenuhi, kita yakin pasti diberi. Masalah kapan-kapane, bentuke ya napa niku sakarepe Gusti Allah. Terakhir diterangkan oleh para ulama, man lam yakun fi du'aihi tarikan likhtiyari radiyan bi ikhtiyarillah ta'ala fahuwa mustadraj. Sapa wonge sing dungane iku ridho dengan karepe dhewe, maka fahuwa mustadros. Kata para ulama, oh iku istidros, iku dilulu mbek Gusti Allah. Jaluk dituruti karepe, duduk karepe Gusti Allah. Sebaliknya, wa huwa man qila fa in kana ma ikhtiyaril haqqi ta'ala la ma ikhtiyari nafsi kana mujaban wa illam yu'ta. Tapi kalau orang itu doanya sesuai dengan karepe, ikhtiar pilihannya Allah, bukan pilihan dirinya sendiri, maka orang ini adalah termasuk orang yang mustajabud doa, orang yang dikabulkan doanya, wa illam yu'ta, walaupun tidak diberi secara langsung. Nah itu ya, monggo kita sekali lagi kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya, nyuwun sing kathah dumateng Gusti Allah, dan hendaknya kita yakin dengan segala ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala. Mekaten menawi yang berhubungan dengan hadis yang ke-10. Sampun. Sampun. Isya. Oh, lebih. Oh, ngapunten. Ngapunten. Nggih pun ngapunten. Mboten wonten kenal. Ngapunten, ngapunten, saestu ngapunten. Nggih, mugi-mugi saged difahami, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita diparingi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.